Nomor 7 Gunjing Kagem keluarga besar saking Tlatah Wuryantara. Sugeng siang, sugeng midhangetaken. Romo ibu ngapuranen aku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku kakean dosa nganti saiki isih krasa neng dodo. Memuji marang kang kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Sugeng rawuh keluarga besar dari Jalan Salak Pak Min. Marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani swarganing donya sukune wong tuwa wong ngatu bekti gedhe ganjarane. Sehat selalu nggih Pak, awet akhiripun momong putra wayang. Memuji marang kang kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Sing lali nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kalu bekti gedhe ganjarane. Memuji marang kang kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Kita ingat jasa orang tua kita.
tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani kaning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuwa bekti gedhe kancarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuwa bekti gedhe kancarane.